Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in amma ba'du. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Shadaqallahul Hadrotal ulama ilal kiram warasatul anbiya para kiai para ustaz para jamaah bapak-bapak ibu-ibu sederek sedaya mustamiin mustamiat fi musala an-nur ingkang sanget kawula mulyakaken. Awalan saderengipun kula kali panjenengan sedaya nglajengaken pengaosan rutin kitab Irsyadul Ibad. Monggo kita sareng-sareng muji syukur tadakur dhateng arsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi nglairaken ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dene punapa kula kalih panjenengan sedaya wonten saat niki tadi angsal rahmat hidayah Gusti Allah. Sehingga dengan limpahan rahmat lan hidayah ingkang sampun dipun paringaken dumateng kula nggih dumateng panjenengan sedaya. Sehingga wonten saat niki Gusti Allah nakdiraken kula kalih jenengan saged pinanggihan malih sing tujuan pokok talabul ilmi sarana kawontenan sihat wal afiat. Amin. Ingkang luwih penting muga-muga kundur kula sampean kabeh mangke oleh ilmu ingkang manfaat bidini wa dunia wal akhirah. Allahumma amin. Para hadirin hadirat, monggo kita lajengaken bahasan masalah sholat. Kula njenengan sedaya tasih dereng mantun, monggo kita lajengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi kitabiz zawajiri, lan iku tetep ing dalam kitab Ajawajir. Lisah yina lisah yina kang tetep kedue guru ingsun khotimatil muhaqqiqina kang dadi pungkasane ulama ahli tahqiq kabeh, yaitu Ahmad bin Hajar Al-Haytami radhiyallahu anhu. Kala dawuh sapa sing dawuh ba'duhum setengah ulama. Waroda tumeka fi hadisin ing dalam hadis, apa man dawuh utawi sapa wonge iku hafadho ngreksa iya wong ala sholatil akramahullah ala sholati ing atase sholat berjamaah akramahullah mongko mulyaaken hu ing wong sapa sing mulyana Allahu Gusti Allah bihom si risolin kelawan limo piro-piro perkoro. Dados kula kali panjenengan sedaya sing wis nindakaken sholat limang waktu sarono berjamaah. Niki bakal angsal kemuliaan oleh derajat saking ngersaning Gusti Allah ngepuni ke limang perkoro. Lah limang perkara niki napa mawon sing damel ngangkat kula sampean kabeh sing wis berusaha nindakaken salat berjamaah. Sing pertama yurfa'u anhu, den ilangake saking uwong
apa daikul aisi rupake pengupo jiwa. Jadi uang ya termasuk kula sampean kabeh niki lek usaha nindakaken salat lima waktu sarana berjamaah. Gusti Allah niki bakal nanggung keuripan kula sampean kabeh. Sing golek rejeki kanggo ngingoni anak, golek rejeki kanggo ngingoni bojo, keperluan nopo mawon bakal dicukupi kali Gusti Allah. Allahumma amin. Mergo nopo iki termasuk kula kali sampean kabeh niki wis usaha. Usahane nopo? Ya iya apa jenenge salat berjamaah niku pancene abot. Kanggo sinten? Kanggo wong sing tasih dereng angsal pitulungane Gusti Allah. Akan tetapi lewis oleh pitulungane Gusti Allah, apa maneh wis ngrasakno? Apa sing dirasakno? Ya Gusti Allah oleh ngangkat nang kula sampean kabeh. Uripe bakal tenang. Senaoso ketokane mboten sugih nemen, ternyata atine tenang digawe ibadah dhateng ngersane Gusti Allah. Ati tenang niku mboten kene diukur kali dunya. Merga napa ketenangan niki menurut ati kula sampean kabeh, ya apa bisa nrimo apa panduman sing wis dikekno kali Gusti Allah. Baru kula sampean kabeh duwe ketenangan ati. Lho wong lek nglakoni salat berjamaah lima waktu, atine bakal dikai ketenangan kali Gusti Allah. Allahumma amin. Regane larang tenang niku Pak, nggih saestu. Ana kalane wong sugih omahe tingkat 5. Pabrike 4. Bojone 3. Donga teni kadang mboten tenang para hadirin. Jam 12 bengi ketap ketip gak iso turu. Ditakoni wis sing wedok, lha apa Pak sampean gak iso turu? Ya apa iki mikir ngene iki montor sing digawa wong durung muling kok nyungsep nang jurang. Pikirane gak tenang. Mikir pabrike, engko kuwatir bangkrut. Meni Sabtu malam Minggu tanggal 1 bayar karyawan sami ini pikirane mumet akhire gak iso turu. Seje ambek wong becak woro hadirin kadang-kadang mbek ngenteni penumpang dituroni dhewe becake. Sikil dipentalino mendukur lumoro sengger. Iku jenenge tenang. Lek gak iso tenang gak kira iso turu woro hadirin. Tenang kados mekaten niki lho kanggo kula sampean kabeh sing ngatur Gusti Allah. Mulane sing didelok niku mboten kekayaane, sing didelok ketenengane ati. Niku sing bakal urip enak. Dan wa adzabul qabri lan kula kali sampean kabeh bakal diilangno siksa kubur. Siksa kubur, sumpeke siksa kubur bakal diilangno kali Gusti Allah. Merga napa? Alam kubur niku wonten nikmate, wonten siksane. Ngeten iki kadang-kadang ya gak percaya, sim kosim padha-padha durung mongkone ae kok ngomong jare nggih kuburan ana nikmat ana siksa. Bu percaya napa mboten lek kuburan wonten siksa, Bu? Percaya bertados kula sampean kabeh. Ya lek gak percaya ya mati yo dhisik kono. Nggo mari ngono kandhane ana kula bener usah sampean. Tibake iki kubur kuwi ana kala jengking ana ula, tibake ana siksa. Lho lek kula kali sampean kabeh nglakoni salat berjamaah, awake dhewe bakal direksa kali Gusti Allah saking azab kubur. Wayuti hilan maringi ing uwong sapa Allah Gusti Allah kita bahu ing buku catetane amal. Biyamini kelawan tangan tengene ya uwong. Dadi lek wis usaha,
ya diusahakan aja nih abot jamaah apa mana rendeng-rendeng aja nih kayaknya subuh dan kemerici katanya ya Allah enak pun dituruh sampai jamaah ya enak melungker dulu enak melungker panjang enak turuh masih kalau dewe ngerasa nge ngotin kemana lah sing wedok petakolan neng aduh wika budal-budal ingin gue abot warah akan tetapi wong panjene Allah wis ngendika abot ya apa lewe diusahano besok ke dina kiamat menungso sak derenge mlebet suwarga sak derenge mlebet neraka niki buku amal kula sampean kabeh niki penerbangan teko arah dhuwur kok langit niki cuma piyur kaya dening laron ngoten kaya dening salju mudun teko arah langit cok menungso kabeh nrimo buku catetane amal. Lah ten mriku tanda-tandane wong ahli swarga ditampani kali tangan tengen. Lah lek tanda-tandane wong kajenge kecemplung neraka niku oleh nrimo tangan ki jiwa. Lah lek wong kafir wong munafik niku teko mburine geger. Lho telung macam niki para hadadana Gusti Allah le ngekekno buku amal kula sampean kabeh besok ke dina kiamat bakal ditampakno tangan tengen Allahumma amin. Berarti alamat wis. Dadi lek we nrimo buku catetane amal tangan tengen kula kali sampean kabeh bakal dadi penghuni swarga Allahumma amin. Yo syarate ngene iku wae tapi yo lek ya apa masih tangan sampean wis diusahani aku seru bocorane aku. Pokoke lek kate nang swarga alamate lek ana buku tampani tangan tengen aja sampe tangan ki piwa bendina esuk sore esuk sore sing diangen-angen tangan awas ya jange lek mati mesti tangan tengen lho ya kok ilingo koyo kate mangan. Pokoke tangan tengen sing kanggo nampani. Tangi turu nggih ngoten tangane diilingno sing tengen tangan awas lho ya. Jange lek dina kiamat lek ana buku amal tampano mau tangan tengen. Tapi gak gelem sembayang blas. Luwe-luwe gak gelem berjamaah. Lho ngoten niku tangan tengen wis katene ngedungno ngeten para hadirin ditawakuk mek malaikat kate lapo bener ditekuk mboten para hadirin. Gak iso tangan-tangan tengen katene nrimo mboten saged. Merga napa awake dhewe mboten angsal kemuliaan limang perkara saking Gusti Allah. Dadi lek wis dilakoni berjamaah salat wis elek-elek titik gak khusyuk-khusyuk titik pokoke diusahano berjamaah salat. Ya tangan tengene marang ulung-ulungno dhewe. Wis karo sing ngongkon bagi iku buku amal teko langsung ditampani kali tangan tengen. Ya ampun sing kiwane ku mang nanti kok gak melok nrimo. Lho iku sing ngekei pitulung Gusti Allah. Gak kena dipelajari. Pelajaran nggih punika usaha nglakoni salat limang waktu sarana berjamaah. Dan sing nomor sekawan waya murru ala sirotin lan liwat iya uwong asirotin ingatase uwon kalbarki koyok kilat. Jadi kula kali sampean kabeh lek wis gelem usahano sembayang limang waktu sarana berjamaah uwon sing angel ya apa menurut pikiran kula sampean kabeh gak gaduh golek wong sing paling sakti waribasane ge alam dunya kongkon nguwot ge jembatan Shiratal Mustaqim gak kira iso mergo yen apa golek wong sing sakti wis ge alam dunya angger dekne gak gelem ibadah nang ngersane Gusti Allah rupane salat dibarengi kali salat berjamaah. Wis aku wong-wong kok durung kepethuk Shiratal Mustaqim kabar-kabare jarene ya luandhep lunyu lembut peteng dedet aduh angele wis tak tirakati aku poso mutip 60 dina saking kepingine gak iso nguwat ke Shiratal Mustaqim akhire poso mutip 60 dina iso miber kaya dening manuk saking sakti-saktine lho ngene ku lek mati kesaktiane menungso ilang.
Ki kono kana wong sakti kecuali amal kula sampean kabeh sing menurut syariat Gusti Allah sing didukno liwat syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi wis sakti-sakti dhewe sampean jangi masih gak tiraga. Ayo menurut akal sapa iso ngwedi siratal mustaqim. Landep, lembut, lunyu, peteng, dedet, munggan iki 1000 tahun lek mlaku sikil brakang kok 1000 tahun para kadhi. Umur sampean pira? 1000 tahun munggah tok niki 1000 tahun man rata, 1000 tahun jojlok, 1000 tahun. Iku lek mlaku sikil. Iku lek slamet, lek boten kecantol. Wong kadang-kadang sing kaya sajangkaan para suwe, lugur. Lugur dhewe-dhewe situ, lugur ngalor situ ngidul mergo suwek saking landhepe jembatan Shiratal Mustaqim. Kangelan para hadirin, saking adohe, saking angeli wong sing paling mlebu swarga paling akhir dhewe niki 20.000 taun kae tutuk swarga. Niki sing slamet, niki sing mlaku terantaran kate jegur wungkur, kate lugur wurung, kate jegur wurung. Niku slamet ngoten niku. Wonten sing 20.000 taun, sing terakhir niki kae mlebu swarga. Lho niki lho angele kados mekaten. Lek kula sampean kabeh usaha salat 5 waktu sarana berjamaah mlebet swarga kaya dening kilat sing nyamber lap pun tutup swarga. Allahumma amin. Sapa sing iso ngaburna kaya dening kilat lap tutup swarga lek mboten Gusti Allah. Gusti Allah kuwasa. Sampean katene mlaku brangkang-brangkang 20.000 taun kae tutup kono mergo gak ditulungi Gusti Allah. Sampean lek ngenteni jam niki para hadirin. Jam 1 balik tutup jam 1 maneh. Ya ngenteni 24 jam. Nggih napa mboten? Dinteni 24 jam, akan tetapi lek sing duwe jam iku mara munggah didokno. Diputer ambek tangane. Ser. Kanu sak menit wis mumet 24 jam. Nggih napa mboten? Mergo ditolong ambek sing duwe jam. Lah kula sampean kabeh nggih ngoten sing nulung sinten Gusti Allah. Lantaran napa kula kali sampean kabeh berusaha salat 5 waktu sarana berjamaah. Wis muga-muga dulur awake dhewe dikeki kekuatan kali Gusti Allah nindak akan salat berjamaah sak mampu-mampune. Bae beduk sik menenggi pabrik kae sok jamaah. Yo asare digoleki. Asar durung mule utan wong jam gangsal kae wangsul e. Yo magribe. Magrib tutuk griya kantun pegel e Ustaz. Yo entenono isake. Kadang isa yo karek remek e Ustaz. Yo sembuh wis golek ana ta. Pokoke aja sampe ditinggalno usaha. Oh. Aja sampe awake ninggalno salat berjamaah lek mboten payahe nemen. Dan wayu dakhulul jannata bi ghairi hisabin lan mlebu iya wong al jannata ing dalem swarga bi ghairi hisabin kelawan tanpa diteliti amale. Dadi sampean ku lek duwe ibarate duwe channel salat berjamaah 5 waktu wong ate nang swarga iku diteliti situ-situ. Amale diteliti dihisab situ-situ antri. Kaya dene sampean kate nyoblos pilihan gubernur ta, pilihan presiden iku gak situ diteliti. Begitu ndelok oh ya bener iki jenenge iki. Akhire ten mriku diterima pun sampean mlebet. Antri sak wonten kathahe padahal oleh antri mulai jamane Nabi Adam sampai akhir menungso dina kiamat paling akhir. Niki nglumpuk dadi situ antri nggal setunggal mlebet swarga utawa mlebet neraka. Niki diproses dhisik amali. Wong situ emangan waktu kuwata dano. Apa neliti mulai balik sampai mati umur piro diteliti setiap detik setiap nafas niki terus ditakokno nafasmu kok gawe apa entek sampai mati. Awakmu loro asale sehat dadi loro sampai remek kok gawe apa?
awakmu tak kei rejeki kok belanja no kanggo apa golek halal tak tak haram sing kok goleki niki diteliti setawa yo anakmu bojomu wis kok perintah salat tagak niki terus diproses kados mekaten cok menungso setunggal setunggal enake lek wong kafir wis gane dikisah wis. Oh kafir, ya wes langsung cegur dan mawon kafir cegur naewin kade digi sampai naewin. Nanti mergono apa? Denewin panjeni mungsune gusti Allah lah kanggo kula sampean kabeh. Wong jenenge wonten yaumul hisab penelitian amal sing bakal mlebu swarga tanpa dihisab. Wong sing berusaha nglakoni sholat limang waktu sarono berjamaah. Delok oh, berjamaah wis ayo nang swarga. Gendho wirid awe gak ditolak-tolak wis. Ayo situk maneh nang swarga nggih. Budal, situk budal wis gak atik tolak-tolak. Lho niki lho mergo napa? Oleh pitulungane Gusti Allah. Wawan tahawana utawi sapa wonge lamun iku gegampang sapa uwong. Ani salati saking salat. Aku bahulah mongko nyiksa ing uwong. Sapa sing nyiksa Allahu Gusti Allah bi khamsa asara ta'ubatan. Kelawan 15 apane sing siksa. Sintatun kang utawi nenem fit dunya iku ing dalem dunya, tetep ge dunya wis dirasakno. Wasalah satu lan utawi telu ing dal mauti iku tetep ing dalem nalikone mati. Wasalah satu lan utawi kang telu iku fi kubri ing dalem kuburane uwong. Wasalah satu lan utawi kang telu inda kuruji iku tetep ing dalem nalikone metune uwong minal kubri sangking kubur. Fa ammal lawati mongko anapun utai piro-piro siksa fit dunia kang tetep ing dalem dunya. Fal ula mongko utawi kang kawitan iku yung za'ul barokatu den cabut opo barokah min umrihi saking mongso uripe uwong. Tadi uwong lek nyembranak no sembahyang niki umure niki bakal dicabut kali Gusti Allah barokah. Mahua barokah, apa sih barokah itu? Ziyadatul khair. Adi barokah itu tambahi kebagusan. Uwong lek wis nyembranakno sembahyang. Pegel dede gak sembahyang. Kadang watuk titike gak sembahyang. Greges titik melungker kemulan sarung greges groyong-groyong gak sembahyang. Lha nyembranana kaya ngoten para hadirin, wong sing kados mekaten uripe umure gak dikai barokah kali Gusti Allah. Berarti umure gak barokah ya napa? Lek damel denger nggih warung kopi 3 jam niku betah para bokong lho nampung betang ngoten. 3 jam. Tapi lah di kongkon wiritan suwene setengah jam, waduh bokong rawe, namule. Ngopo manus yang imami kesewen, gak kerasan. Jadi dijak ngelakoni keapian boten kerasan, lek dijak ngelakoni keelean, betai gak lumrah. Iku jenenge umur gak barokah. Kira-kira ono awong sing model kaya ngoten iku. Iya pe ono ku jenenge tondo-tondone umur gak barokah. Jam ngaji sak jam setengah jam rasane masyaallah. Wah, pengirasane panas ndek ming sling alor ming sling edul dipetah-petano iku ganjarane sing gedhe iku. Dadi wis gak enak dienak-enak-enakno. Timbangane sing bokonge gak krasa lara, lungguh blek ngoten niku betah ngaji. Lek digawe hitung-hitungan ganjaran lho niku. Cek adu-aduan tudunen iso nekani ngaji. Iso nekani berjamaah salat, padha-padha nekani. Mergono apa dekne luwih rekoso. Dadi umur kula sampean kabeh niki kanthi barokah kali Gusti Allah. Kuwi ndelok kadhe nang kami ane kula uwabot.
Tak kuat ngono lho nglawani kaapian iku. Terginasi gak ono, semangate gak ono. Dicak budal burung kasih to budal. Ya Allah, dicak rungokno ngaji gak gelem. Padha-padha rungokno kaya gembrau utuh. Ya Allah, iku jenenge umur mboten barokah. Den wasaniyatu utawi kang kaping pindho iku yumha dilebur apa si masolihina tanda-tandane wong saleh min wajihi saking raine wong ya mbok ndelok raine tok lho wong lek nyembranana sembahyang mur ketokane ya apa sih rek wong iku raine ndelok tok lho gak nyenengno lawe wis delokane lho masyaallah iki wong tau wong lho kadang ngoten ya Allah ya sampo pancene wong lek wis ado teko salat iku ngoten ati wajahi keimanan iku lho dicabut kali Gusti Allah ati wong sing amal-amal bagus saleh-saleh iku kaya-kaya gak ono ki raine lho kaya-kaya gak ono gak ono endisire sing diarani wong saleh kok gak ono blas ngoten. Sampai tinggali mawon wong sing gak gelem-gelem sembahe lah rungsep ngoten nggih ya. Seja bawa sing ngali salat-salat iku. Oh ya apa sedina sewengi sanggak-gake wudu ping 5. Lah lek wong gak sembahyang ya kadang ra utho iku wae lek kober ra u. Kadang-kadang lek wayahe budhal nyambut gawe wis kawanan ya gak ra u pisan yo an. Preje-preje penting ngupile ilang lah wis. Sing penting kethek sing garing dilangno lak wis akhire bu budal endi ana wajahe wong wong saleh gak ana sinari wong saleh sing jabut ya awake dhewe mergo nyembranakno salat dan wasali satu tawi kang kaping telu iku kullu amalin utawi saben-saben amal ya maluhu kang lakoni ya wong ing amal layak juruhullahu alaihi iku orang ganjar ing wong sapa Allah Gusti Allah alaihi krana amale wong amal tuas amal pegel tuas pegel nglakoni kebajikan ketokane nglakoni keapian berhubung nyembranakno salat akhire amale katut elek mergo dina kiamat sing diproses iku pertama salat. Lek salate bagus kabeh dadi api. Lah berhubung sembayange marat-marit. Sembayang lek kober lek gak kober ya enggak. Lek dompete kebet duwe ae sembayang, lek dompete tipis entek gak gelem sembayang. Kadang ya ngono. Lek gak nduwe duwe kait wedi nang Gusti Allah, lek duweke akeh sapa mul, sapa jayen klenceran. Ayo sing sak wali ngoten. Akhire kula kali sampean kabeh lek wis kados mekaten, amale niku lho liyane salate gak diterima kali Gusti Allah, gak diganjar ngoten. Lah emang situas amal gak diterima kali Gusti Allah mboten angsal ganjaran saking ngersani Gusti Allah mergo nyembranak noso sholat saya tadi joko sing temenanan sholati ojo digawe semprot dan warabi'atu tawi kang kaping papat iku layur fa'u ora bisa diunggake lahu marang uwong apa doaun dungo ila sama imarang langit wong sing nyembranakno sembahyang dungone iku lho ditolak mbek Gusti Allah gak iso diangkat nang langit mergo langit iku penuh hijab ati wonten hijab-hijabe wonten aling-alinge sehingga dungo gak iso nerobos nang hijab-hijab lek sembranakno oleh nglakoni iso sholat. Lane wis gampang-gampangane ayo tak sembayangan ditemeni, engko masalah donga iku saged nerobos ilas samai marang langit sehingga iso muncul donga kula sampean kabeh wonten ngersani Gusti Allah. Dan kadang-kadang awake dhewe ku yo nyalano tok iku apa. Sik tak buktekno sembayang 5 waktu dijoko temen jane rezekine ditanggung mbek pangeran. Awas penolak, aku pancet melarat, awas penolak, si ngomong gak otot lambe ini, kadang-kadang gak percaya dikira rezeki ku dunyot, tak ngotot lho
Lah oleh ibadah diitung-itung. Karena lek wis ngene wis akad jae donga diterima nang Gusti Allah. Aku wis sembahyang bendina wiritan ya wis endi nyatane ya langit kok sik ditutup wae dongaku kok ditolak ae. Iki sing bener sing endi? Akhire wis tak temeni aku oleh njaluk ibadah salat tak temeni, awas lek gak diterima penjaluk aku nang Gusti Allah. Njaluk apa peno ben mari sembahyang? Njaluk rejeki. Nyatane rejeki kok titi ae, rejeki akeh belum tentu nyelamet, nyelametno. Titi awe dhewe iso ibadah nang Gusti Allah yaiku rejeki sing barokah. Apa artine dunya kathah lek nglalekno dhateng ngersani Gusti Allah. Iku jenenge cilok-cilok. Kadang mboten nrimakno, tak buktekno temen. Darene sedekah iso tambahi rejeki, iso dawakno umur sendi. Tak percaya akhire. Salat limang waktu wis dilakoni, donga ya wis, sedekah wis. Mari ngono dienteni denger-denger mari ana wong jaluk dik 10.000. Ati tenane temen dijoli tak gambe Gusti Allah. Lungguh ki pinggir rembang ape angen-angen endi jarene dijoli sedekah 1.000 dijoli 10.000 tak buktekno saiki. Mari ngekei wong 10.000 dienteni denger-denger meneng ki pinggir rembang. Sampai ngantuk cok wong liwat kan sing ngekei. Endi sih jare dijoli 10 iku lho endi? Kaya yakin para hadirin kate mbuktekno endi sih dawuhe Kanjeng Nabi, endi dawuhe kiai. Dari ning kei 1000 dijoli Gusti Allah 10.000. Tak enteni sampe yae ne gak ono sing ngijoli ngono jarene dijoli 10.000. Akhire sampe temlu gringingen lungo para hadirin, sikile dirobong semut geni lah wis. Tambah muring-muring kurang ajar iki ya ngono-ngono wong ngenteni dolan kok Gusti Allah. Malah dirobong semut geni sikil. Akhire nyengkre pindah nggon. Pindah nggon sing nambi mbuktekno apa omongane kiai, omongane Kanjeng Nabi, dari sedako 1000 dibales 10.000. Greneng-greneng mbek ngenteni. Kak suwe para hadirin oleh 5 menit ana mobil ngeblong rime. Wanter nubruk nggone sing dilungguhi mang. Sing dilungguhi sing sikile dirobong semut mang. Nyengkre niku wau. Baru sadar alhamdulillah. Lamun aku lungguh mang gak dirobong semut geni aku gak pindah rene raiku dadi apa iki mang. Baru sadar, oh ternyata aku dirobong semut geni mang ono hikmahe. Akhire pindah nggon. Lamun gak pindah nggon dene ketubruk motor. Mergo motore ngeblong rime. Lho pindah niku lho minangka rejeki sing gedhe. Baru sadar alhamdulillah lamun aku sedekah 1000 langsung dicoli pe Gusti Allah. 10.000 baru ora bathukku ditobruk ampe ndase montor monyor temen paling aku. Alhamdulillah bah gak apa-apa masih gak dicoli Gusti Allah. Jawabane ngoten kait terus sadari. Lha niki lho diitung duwe ae padahal lamun ten mriku ketobruk ngentekno biaya pinten sampean. Motor sampean entek 20 juta, 50 juta, lek ketulungan yo lek gak bongkok. Cemer bongkok sampean. Yo lek gak mati. Lho ngono kok angen-angene nyalano Gusti Allah tok ae sampean. Dadi wong Gusti Allah lek gawe rejeki disamarno liwat ngene. Ana kalane sampean gak diterimakno rupa duwe, cuma diterimakno rupa kesehatan. Dadi gak lara minangka rejeki, anak waras minangka rejeki, mata meneh ketap, ketip minangka rejeki. Gelem apa dikai 10 juta langsung merem gak iso melek ngoten. Lah iya, regane larang. Ya wis tak undakno 10 juta gak gelem. Diijoli 50 juta bu, lipat kali sampai loro kiwa tengen moro buta gak iso ndelok. Purun apa mboten? Ya gak keren tau ndakno 1 juta. Sampai dikei duit 1 juta, sikil sampai loro dikei setruk gak iso mlaku. Gelem apa mboten bu? Aduh larangi rek, regane sikilku 1 juta rek, rupanya si durung gelem. Tau ndakno 250 juta. Sampai ketap, ketip dok, gak iso ngalor, gak iso ngidul. Melumah gitu kure bayang, gak iso mangan, goro ane buntu.
Gelem napa mboten, Bu? Ya gak gelem 250 juta gak gelem. Lho ngono wae jarene Gusti Allah iku lho, kurang welas asih. Lho lek ningali niki para hadirin bulan iku lho kali sampean kabeh, ayo berusaha apa sing wis diperintahno Gusti Allah, kula sampean kabeh kantun nindakno. Di donga kula sampean kabeh, teke gampang diterima wonten ngersaning Gusti Allah. Wal khamisatu tawi kang kaping 5 iku laisa lahu ora ana iku lahu tetep kaduwe wong hadun apa bagian fitu'a isolihin ing dalem dungane wong-wong saleh kabeh. Dadi kula lambe sampe nyembranakno sembahyang. Biasalah lek mari sembala ndungakno Allahumma ghfir lil mukminin wal mukminat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, sampean sepuro dosa kula lan sampean sepuro dosa tiang-tiang Islam lanang, tiang-tiang Islam wadon, sing sik urip utawa sing sik mati. Lah lek sampean gak sembahyang apa wong Islam? Berarti sampean gak katut didungakno. Lah sampean wong ahli salat, jadi wong Islam kuwi nglakoni salat, akhire oleh dungane wong Islam kabeh, setiap wong Islam dungakno, kula sampean kabeh oleh barokah. Tahlilan kemis malam Jumat wa khususun ila jamil kubur minal muslimin awal muslimat. Katut maneh oleh pangapurane Gusti Allah sampean. Oleh ganjaran kirimane Fatihah, tahlilan oleh kiriman, masih gak ada njaluk wis dikirim dhewe kali Gusti Allah. Mergo awake dhewe boten nyembranakno salat. Wa amalatina punutawi siksa iku tusibuhu ngenehi ya siksa iku wong indal mauti ing dalem nalikane mati. Mati niki wonten siksa. Wal ula mongko iku tawi kang kawitan iku anahu sak temene wong iku ya mutu bakal mati sapa wong dalilan halino. Dadi matine tok ning lho para hadirin wis ino. Ya ampun matine tepak gak ketepaan ngono wae. Iku wong aran masyaallah ya apa sih rek wong iki lho matine ya ampun wis elek matine. Yang enak-enak lakoni ke maksiatan akhirnya mati. Mergo napa gak direksa kali Gusti Allah. Padahal ya gak nemen-nemen lho rek eleke wong iko. Ya mungkin ya sembahyang tapi ya lah ladung mang lho lek kok beratine seneng sembahyang lek sumpek ya wis gak sembahyang ngoten iko. Ya mbuh enak-enak dolen nang krengseng moro mati ge krengseng riko dulur. Jadi kabare lo kabar elek, matine mati elek. Lho ngoten didusi masya Allah, ambune iku lho masa disabun balak-balik, dadakno tetep ambu gak enak. Iku tondo pisan. Jadi matine ino. Akhire dipikul loro hadirin ya ket biyen digawe mikul wong ya gak puklek. Lho wong sing iku mangsing mati mara puklek ngono ae. Ditan golok puklek astagfirullahaladzim. Masya Allah, mayit iki rek kok budha temen ya. Saking ae mayit kok sik urip ngono takon budhal dhewe peno. Niki lho berarti kula sampean kabeh lek kepingin mati kula sampean kabeh bagus ayo do nyembranakno salat. Lek sembrono nindakaken salat matine bakal mati ino. Ya mbok gak ketok meseme ya mbok metu weli mbok mecicil ketokane pokoke ngedeni ngoten lho. Pada waktu mati. Wasaniatu tawi kang kaping pindho iku ya mutu mati ya wong jaian halil lesu. Mati ana sing mati wareg, ana sing mati luwe. Berarti saking luwene melilit-melilit kaya wong keluwen ngoten iki lho. Luwe nemene dadi lan mati-matine. Ana sing ya enak-enak awake wis mari mangan, seneng-seneng dadakno mati ana. Daten niku mboten para hadirin kate ngomong aku luwe ya gak iso. Mungkin ten mriku wis dikunci gorokane kali Gusti Allah. Akhire suwe gak iso kleboran apa-apa.
telung dino telung bengi didulang sak sendok balik diombeni sak sendok balik mendeli ambe ngorok tok telung dino telung bengi akhire ten mriku wetenge kotong kate ngomong luwe nglamun ngomong luwe iso dilebokno gak iso mlebu akhire wetenge luwe barang wis krasa luwe nemen dene mati. Dadi mati kok ana enak ana gak enak. Muga-muga mati kula sampean kabeh mati wareg. Allahumma amin. Oleh ngono mangan sing akeh Ustaz mari ngono mati ya sapa gelem ya. Masya wareg kaya apa lek mati ya gak gelem. Sak mboten-mbotene pungkasan kula sampean kabeh niki mboten rekoso kados mekaten. Lek mboten nyemranakno salat. Wasali satu tawi kang kaping telu iku ya mutu bakal mati ya wong. Ada sanan hale ngorong. Lek mang luwe saiki ngelak. Goroane panas, dodone panas ngawelak. Seakan-akan ngombe sak segoro dintekno lawe sa. Seakan-akan cuma dekne iku mang gak iso ngomong. Ngalamono diombeni ya gak iso mlebu padahal wis ngelak wis ngorongi nemen. Goroane panas, dodone panas, butuhno banyu. Semanten mawon ten mriku ditahan kali Gusti Allah banyu dilebokno sak sendok ae gak iso mlebu. Ngorongi nemen dadakno mati. Lah iya sik durung menengke neraka wis ngorongi panase kaya ngoten. Godone panas mergo ngorong sing temenanan kaya ngoten. Semoga-moga mawon dulur kula sampean kabeh lek calone mati Bu nggih. Bapak-bapak nggih calone mati ya. Padha masih kula nggih. Ngenteni antri ae kapan tekane kopyokan iki lho trene lho kapan. Lek di opo kopyok plung disogok tak kosim lah iki wis wayahe wis. Gelem gak gelem wis wayahe yo masih wayahe aja sampe gorokan dodo kula sampean kabeh krasa panas krasa ngorong gak keturutan ngombe banyu dan pun salah jengipun wa amalati anapun utawi siksa tusibu kang ngeneki ya wong ing wong siksa ni fi qabrihi ing dalem kuburane. Mang sik kait mati saiki nggih kuburan ana sing iso maneh. Fal ula mongko iku utawi kang kawitan iku yudayau. Den urupake alaihi ing atese wong. Apa alqabru kuburane den rupekaken, den sempitaken ing kuburane wong. Hatta ya katalifa sehingga pating plesat. Pating belesat apa adalah uhu piro-piro balung igo-igo ni uwong. Ya Allah tambah nemen iki dulur. Hadi sing nyembranakno sembahyang tak kandhani kula sampeyan tak kandhani iki lek gak dulur dhewe tak kandhani temen sampeyan. Bubung sing durung ayo sing diati ati wong sing gak sembahyang-sembahyang niku ketokane kuburane setengah meter. Mung suro meter. Lek wis dicemplungno bumine niku nyepit. Akhir dipepet ambek lemah sing teko wetan, ambek lemah sing teko kulon, dipepet, dicepit ambek bumi sampai igo-igone mrotol, mrotoli. Ya Allah, men dadine lara ya apa ya. Ya semoga-moga awake dhewe mboten. Allahumma amin. Ngeten iki kanggo wong sing wedi ya percaya. Kanggo wong sing gak werdi, mbah kongko bali cepet yo gak. Nyatane mbah sing wis mati yo gak ngerti kabar, bali yo gak paling. Iku gak percaya. Lah sampean percaya gak ngenteni kabar teko mbah sampean. Dikabari Kanjeng Nabi kok gak percaya. Percaya wae kabar teko Kanjeng Nabi. Wasaniatu tawi kang kaping pindho iku yuk kodu den urupake alaihi ing atase eman apa alqabru kuburane wong apa naron geni ya takon labu ale mulak malik ya wong alal jam ri ing atase geni mawa lailan ing dalem bengi wana haron lan rino
Ya Allah, sing kaping pindho wong lek gak sembayang didelek gek jero kuburan gek kono disate para hadirin. Kuburane kebek mawa, molak-malik, geger lempengi, wetenge diwalak-walik ten mriku. Ya apa bisane paribasane cek gak krasa lara, akan tetapi tetep diobong gek jero kuburan sampe molak-malik mergo saking panas panase. Kepingin Bu sampe diobong gek kuburan ngoten. Nggih masih kula nggih mboten padha jawabane. Adik ten mriki oleh ngobong rino kelawan bengi. Molak malik wonge gupu sambatan kejet-kejet atuh geger kurek kok nindi mawa mengkurep. Cara jawane ya gak kobong, wetenge sing kobong, waduh weteng kurupane sing kobong, mulet maneh lempenge sing kiwa. Kobong maneh, lempeng sing tengen kobong maneh pendeke molak malik terus mergo kene obong ki jero niku. Kuburan. Lah iya, genine sapa? Lah sing ngurupno ya sapa? Kok ya gak nggawa LPG, ya gak nggawa kompor, kok marana geni-geni genine. Ya sampean kudu percaya lah gunung elek Merapi kok meledak ngoten geni metu ora hadirin teko jerone bumi. Muncelak-muncelak rupa geni lho, berarti ge jero lemah iku wonten geni. Geni ini cuma gak didodono, didodono saiki lawang kemalangan sembahyang kabeh ta ono. Tok dicemplungno kuburan kobong, cemplungno kobong gara-gara apa gak sembahyang. Masyaallah musala ya dijembarno sak lapangan para hadirin. Nggih napa mboten? Sak lapangan kebuwek ngoten, mergo wonge wedi kobong nggih kubur, kuburan dipanggang iku wedi. Wa salisatu tawi kang kaping telu kuyu salatu. Den tulno alaihi ing atase uwong piko brie dalem kuburane uwong apa subanun ula gedhe. Ismuhu utawi jenenge ula gedhe iku subanun, suban asujau iku ula suja. Al aqra'u kang buta sirae. Nyuwun ngapunten iki sing buta ula ke ula. Ngubad wae ana wong buta lu aku diula-ula mboten kiyan. Dadi ula ke kuburan ula suja sing gedhe. Iku buta ndase ndodono ake upas upase. Ainahu utawi mripat lorone ula suja iku minarit saking geni. Wis ula kana ewange, ewang ula matane rupa geni. Masyaallah ya apa ya ngedeni ini. Wa adfaruhu utawi kukune ula suja iku min hadidin saking wesi. Dadi ulane kaya ula naga ngoten. Ana tangane, ana drijine, wonten kuku, kukune, kukune saking wesi. Kullu dufrin utawi saben-saben kuku iku masiratu yaumin, iku jarak lakon sedina. Dadi lek sampean kepengin neru gedene ula, tak pirose gedene ula, kukune tok mulai pucuke kuku nang empoke kuku niku mlaku sedina. Kukune tok niku mlaku nggih ndhuwure kuku tok niku lakon sedina. Lah sampean budal isu sampe sore kok tutup Madura kae tutup Madura, berarti kukune tok teko kemalangan tutup Madura. Kukune tok lah tangane sak pira, landase ambek buntute sak pira dawane. Ya Allah, sing iso mbayangno jangil lek wis kepethuk dhewe aku kakak bayarno ya kan duduna sing temen aku iku duduna kukune tok sak monten dawane ula sak pira jange kanggo wong sing nyembranakno salat. Yukalimu anggunemi ya ula suja al mayita ing mayit. Faya kulu mongko ngucap apa ula suja ana asujau akui ula suja dari ula al aqra'u kang budak siraku wasautuhu utai suarane ula suja iku mislu rohdi ngumpamani beledek al kosifi kan nyamber. Ya Allah ula ni motone kaya mawa kukune teko wesi dawane sak monten lek atik gereng ate nyantek mangap suwarane kaya bledhek tiyar ngoten ku kecirit para hadirin tiyar ngoten kepoyo-poyo wis
Mergo napa? Saking nemene suarane kula. Puni sampeyan. Ya kulo ngucap ya Allah suja amaroni merentani ing aku sapa Allah Gusti Allah an adri baka ing yen to mukul ingsun alaiya ing atase sira yadi krana nyonya salati salat asubahi subuh ila tulungi samsi hingga metune sengenge jare kula aku dikapan gebuk ambek Gusti Allah nang sampean. Ya aku sing kedadean kaya ngoten niku dikon ngenteni sampean, dikon mukul sampean. Warga yepuk mulet-mulet lan apa kula kok digebuk mergo sampean salat subuh lek krungu salatu khairum minan naum cek mlungkerae ngelek sengenge wis muncul kae sembahyang subuh. Ya sembahyang yo an. Cuma kari ngoten lho kari. Dadi wis muncul sengenge kae salat subuh. Kadang ono nggih wong model kaya ngoten nggih. Ono ya sembahyang ya Allah. Wa adribu kalan mukul ingsun ka ing sira. Ala dayyi krana nyonya salat duri salat zuhur ilal asri marang asar. Aku dikon mukul sampean mergo sampe lek krungu salat zuhur kandang salat ngencengno gegere dhisik, ngenak-ngenakno leset dhisik, baru lek wis asar kae salat zuhur. Wa dari bukalan mukul ingsun ka ing sira ala dai salatil asri ilal maghribi krana nyonya salat asar kandang-dang sembahyang asar lewe kajenge maghrib kae sembahyang maghrib. Wa udri bukalan mukul ingsun ka ing sira ala dai salatil maghribi wal isai krana nyonya salat maghrib lan isya. Wadri buka ala doyi isolatil isa ilal fajri cing terakhir nyak-nyak no sembahyang isa sampai metune sholat subuh sampai waktu subuh teko kae sholat isa inti sarine wong sing disiapi ulo kados mekaten niki wong sing sembahyang waktune diundur undur nggih mudah-mudahan napa ingkang kawula aturaken kula kali sampean kabeh dikai kekuatan kali Gusti Allah sehingga saged nindakaken salat limang waktu sarana tepat waktu kirang langkungipun napa ingkang kawula aturaken nyuwun anggenipun pangapunten akhiru kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.